kula sampai terpuruk lho kepripun tiang sanes santuke mikir kula. Sehingga kula belajar ikhlas, malah pas lagi ke rumah sakit bolak-balik di induksi, dipacu, isine guyonan men kula kali bojone kula. Bojone kula ngucap ya alo Dek, jan ya gawene ora sepira tapi bojone nyong esi ngledeki nyong enake ora sepira, larane ora kira-kira. Ciri bojone nyong gawene enake ora sepira, larane ora kira kayak gue ben umani. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Tahrir ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Ahkam Ragil ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Hafid ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kedawung ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah desa Kedawung. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Daroji selaku Kepala Desa Kedawung saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Kedawung mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma amin. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Ibu Nyai Ragil dan keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Kedawung, saya minta tepuk tangan dulu kangge Muslimat Kedawung, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Muslimat Fatayat Ranting Kedawung tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma
Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat Ranting Kedawung panjenenganipun Ibu Nyai Mumtadi At-Tahrir ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng donatur Agnia Dermawan sing arep bayari nyong Bapak Haji Soekarno saha Ibu Hajah Tuti Setyo Sumarno Ustazah. Oh ya, kakek foto-foto soale wau. Mune nulis karo foto-foto nggih Bu nggih, pangapunten ingkang kathah. Karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Bapak Haji Sumarno. Marno. Nggih. Menika piyantunipun sing bayari nyong. Bapak Haji Sumarno, Ibu Hajah Tuti Setiawati, saya minta tepuk tangan dulu kangge keluarga besar Bapak Haji Sumarno, Ibu Hajah Tuti Setiawati, sak duriah putra wayah. Mudah-mudahan keluarga besar Bapak Haji Sumarno kalian Ibu Hajah Tuti Setiawati sakeluargi dipun paringi sehat walafiat, dipun tetepaken iman Islami, kaparingan keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma Amin. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kedawung, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, keluarga besar saking Grip Jaya ingkang tansah kula mulyakaken, Linmas Karang Taruna Ibnu PPNU Jamiah Maulid Simtuduror ugi ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng nang ngisor gedangan, ingkang duduk lemprakan ra keduman panggonan, senajan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, Amin. keduman kaberkahan, Amin. keduman pitulungan. Amin. Bebasan setara bakalan doyan dedemi torandulit palampir ora mampir nyiplet ora kelet grandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha milu semingkir kabeh rawe rantas malang putung mengko pengajane tuntas Pak Haji Sumarno njaluk diambung diambung Bu Hajah Tuti ya kok mosok nyalaken kula. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang gliasa sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, paringi sehat walafiat, diparingi ghirah semangat ibadah, amin Allahumma Amin. Sedaya para tamu undangan Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sallu alaihi. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barok. Nah kula direwangi kadar ngucap kathok pe belit. Ulang dijawabane ya ulang wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barokah. Soale mangkene iki pas udan deres kawit dalu nganti tekan enjing mangkene iki wonten ibu-ibu teng pinggir margi ngucap soka kedawung nanggap mumpuni malah udan. Bekawit wingi tekan isuk ya yu ya ketenger ke panitiane kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa mensyukuri, menerima dan mengolahnya. Jawah dinten niki insyaallah jawah kangge makmuraken tanah Kedawung, berkah makmur donya akhiratipun, amin Allahumma. Pak operator sound system nyuwun bantuan suara ekone diicalaken mawon, jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Oke, soalnya suara niklo niki serak-serak berserakan. Nggih niki kita teng-tengah pemukiman nek ngangge echo malah biasane mboten patoso jelas. Nah, kados niki
asli cetak suarane mumpuni betul. Saking wingking mriko jelas. Saking pojok madrasah mriko jelas. Matur nuwun Pak operator sound system, mugi-mugi sound sistemnya tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Niki nek lebar Jawa terus radi benter-benter keringetan, kinten-kinten ngajune badhe sekedap napa dangu? Dangu. Cekapan jam pinten mangke? Jam kalih. Jam kalih sonten. Berarti salat dhuhure setengah telu. Subhanallah, modele Piyayi Kedawung. Salat dhuhur setengah telu. Sahabat tanglet kali Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah. Ya Rasulullah, amal nopo sing paling dicintai Gusti Allah? Kanjeng Nabi mangsuli salah satunggale amal ingkang dicintai Gusti Allah adalah as-sholatu ala waqtiha. Sholat pada waktunya. Ning jenengan jangan salah paham ngudari hadis niki. Sholat pada waktunya niku mboten maksude pas lagi matun. Pirsa matun mboten? Ngresiki suket teng sawah. Cara mriki napa? Sami memaknai hadis Kanjeng Nabi sholat pada waktunya niku mboten dumeh pas lagi matun krungu adzan langsung bek sujud nang kono ora. Dumeh krungu adzan pas lagi nderes cemantel nggone sholat nang wit kelapa ya ora. Tapi sholat pada waktunya adalah sholat yang tidak dikodok. Sholat ingkang boten nglewati batase waktu sholat. Contoh, ngapunten Mbah Yai, Pak Yai, Pak Lurah, teng Kedawung mriki menawi manjing sholat asar niku jam pinten nggih? Jam 3. Jam 3 kirang 1/4. Oh nggih, niki pun jame wayahe panci zuhur asare gasik. Jam 3 kirang 1/4 niku pun manjing sholat asar. Berarti nek jenengan sholat zuhur setengah telu, ya sholat pada waktunya tapi pun mepet. Namanya sholat mepet niku Bu. Ning boten sampai dikodok, berarti tetap masih dalam koridor sholat pada waktunya. Milo nek panjenengan kok ngajak ngaji sampai jam 2 sore, sholat duhure setengah telu, yo resiko tanggung jawab jenengan masing-masing. Berarti niki sampai jam 2 sore. Subhanallah, berarti muslimat Kedawung geragas-geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, lancar, manfaat, masalah, barokah. Allahumma amin. Ning kula perlu tanglet niki soalnya jamaah sing rawuh melebihi kapasitas. Nah niku sami nang isor wit gedangan, ora keduman senek yang meneng bae. Ora keduman panggonan nggih mendel mawon. Priyatine muslimat Kedawung ora diundang yang mangkat dewek, ora keduman senek jajan dewek, ora keduman panggonan ya ndelosor dewek, sing ora keduman panggonan ya jagong dewek, sing atine panas ya ditanggung. Nah niku pinter-pinter. Ning tak tanglet niki. Lah niki ikhlas mboten? Jawah-jawah wau numpak kodhong-kodhong nganti dibeto mobil pick up dugi mriki ikhlas. Sampai kipas-kipasan merga deleweran keringete sampai blobor celake ikhlas. Ikhlas niku ternyata gampang diucap, tapi ikhlas niku amal sing paling berat. Karena ngamal sing paling berat, ganjarane wong ikhlas niku paling banyak. Sampai-sampai mergo saking gedene ganjarane wong ikhlas, setan goda wong ikhlas ora kuat. Mula nek ikhlas niku saged digambaraken bentuke wujud, maka ikhlas niku digambaraken emas murni. Kula ulang, ikhlas niku digambaraken emas murni. Ngapunten niki Bu Kaji Tuti sing gelange selengen nganti tekan kelek. Ya Allah.
Bu Muslimat niki Masya Allah jan gelange seleker-leker Bu ya Allah. Malah kula mau diceritani karo Kaji Sumarno wingi pas nimbali kula niku malah gelang sing sebelah kanan kronconge nganti tekan lengan. Tapi niki kronconge ora diagem maning jere wingi nembe nggo didol nggo nanggap mumpuni. Mboten napa-napa Bu Kaji. Pangapunten ingkang kathah. Ibu-ibu muslimat selama membeli perhiasan di toko emas niku emasnya emas asli tapi empun boten murni. Karena emas ingkang teng toko perhiasan sudah kecampur perak, kecampur kadmium, kecampur titanium. Mbak Putri manggut-manggut kayak ngerti. Lah ikhlas niku nek digambaraken bentuk wujude emas murni ning pangapunten emas memang warnanya kuning tapi tidak setiap yang kuning niku emas karena bisa jadi kuning-kuning niku tahu. Kula tak tanglet. Bu, teng Kedaung tahune warna kuning napa putih? Oh, wonten sing putih. Pantesan ibu-ibu jawabnya nggak sesuai harapan saya. Emas memang warnanya kuning, tapi tidak setiap yang kuning niku emas. Mula ikhlas niku nek digambaraken bentuke wujud emas murni, emas tulen yang belum kecampur logam sing boten disade tenggene toko perhiasan. Karena nek emas murni walaupun gedene mung sak wiji kelengkeng ning regane niku sampai miliaran rupiah karena emas murni, emas tulen. Maka saking agenge barang ikhlas, saking gedene ganjarane piyayi ingkang ikhlas, Imam Al-Ghazali ngendikaaken halakan nasu kulluhum illal ulama, kabeh menungso urip teng alam dunya bakale musnah. Menungso urip teng alam dunya kabeh bakale sirna. Sirna niku cara Kedawung ilang. Kula direwangi niki Bu Muslimat kula ulang. Halakan nasu kulluhum illal ulama, kabeh menungso urip teng alam dunya bakale ical. Karo kiai ora basa. Buka cical, ala kadar bocah cilik iki ora basa ora apa-apa. Bener-bener pada wis bunyai jere si cilik dadi ora basa ora apa-apa. Ternyata kabeh menungso urip teng alam dunya bakale sirna illal ulama, kecuali para ulama. Siapa para ulama? Orang yang alim. Sinten piyayi alim? Orang yang punya ilmu. Sinten orang yang punya ilmu? Nek teng Kedawung nggih Pak Kyai Tahrir. Ingkang pundi Pak Kyai Tahrir? Menika ingkang pojok. Subhanallah. Nek niki kula mboten wantun Bu. Mpun sepuh tenanan. Nek nglutik-nglutik saged kualat kula. Nah, Piyayi alim Mbah Kyai Tahrir, Akhinal Kiram Bapak Kyai Ahmad Ahkam Ragil. Ingkang pundi Pak Kyai? Oh, menika Pak Kyai Ahkam Ragil, Bapak Kyai Hafid. Ingkang pundi Pak Kyai Hafid? Masya Allah. Kyai lintune ingkang dereng pun sepat nyonaku ing pangapunten. Orang yang alim adalah piyayi sing kagungan ilmu. Mbah Kyai Tahrir, Mbah Kyai Ahkam Ragil, Mbah Kyai Hafid, piyayi alim. Ning yo pakai Ahkam Ragil aja kegeeren. Niki lanjutane ngendikane Imam Al-Ghazali, wa halakal ulama, dan orang-orang yang alim kulluhum yo bakale musnah illal amilin, kecuali orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali, yang alim saja yang punya ilmu mawon bakale musnah. Tak ulang, sing duwe ilmu mawon bakale musnah. Kula direwangi,
Pak Kiai Ahkam Ragil musnah nyong direwangi. Pak Kiai Ahkam Ragil musnah. Pak Kiai Hafid musnah. Mbah Kiai Ragil musnah. Mbah Kiai Tahrir musnah. Mumpuni musnah. Ora lah sing musnah kan yang punya ilmu. Lah mumpuni mboten gadang ilmu wong kula santrine Mbah Kiai Tahrir. Kula mboten musnah, cuma ancur. Lah sing kagungan ilmu mawon bakal musnah napa malih yang enggak punya ilmu. Ternyata yang alim mawon musnah apa maneh sing ora nduwe ilmu illal amilin, kecuali orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Niku jebule nek piyai kok ngamalaken ilmune derajate langkung inggil ketimbang sing gadah ilmu. Sinten tiyang sing ngamalaken ilmune salat 5 waktune ra ketinggalan, teng masyarakat kelakuane sae, amilin ngamalaken ilmune. Teng muslimatan seneng yasinan, teng dalem ya ucapane sae, ora pernah ngrasani tangga, amilin ngamalaken ilmune. Nang masyarakat seneng sedekah, contoh Kaji Sumarno, maring istri ya ora pelit. Kan kadang wonten wong lanang seneng sedekah tapi sama istri sendiri pelit. Onten tiyang mriki kados niku. Onten. Jenis kelamine nggih lanang. Pecise warna napa? Ireng. Jare kupluke warna ireng. Jenengan ki masih batin untung nyora kuplukan. Amilin ngamalaken ilmune, wong dina-dina sholawat, lesane zikir, menawi kok teng masyarakat yo pangandikane sae, namanya amilin ngamalaken ilmune. Hari ini mandan susah soale Bu, lesane gelem zikir tapi lambene si gelem nyinyir. Onten tiyang mriki kados niku? Onten. Lewi-lewi wis ora pernah zikir, lambene nyonyor. Ora mung nyinyir, nyonyor. Wis ora pernah nggo zikir, lambene nyonyor. Nggih wonten tiyang mriki. Mangkat wonge. Kerudunge warna napa? Nek ijo ya maklum mungkin muslimatan ijo kabeh berarti orang ngarani sapa-sapa. Tapi sing ngucap ireng jan kebangetan. Ini nembe ana pengajian bunya ini nggo tumbal ki nembe ana. Yakin muslimat kedawung tok. Indonesia niki pancen lambene lambe tropis. Lambe napa? Lambe tropis. Lambe tropis niku lambe sing senenge ngenyis. Mulane in ahsantum li anfusikum. Wong nandur mesti bakal ngunduh. Halo. Nandur mesti bakal ngunduh. Nandur apik ya panene. Nah kayak gue nyong direwangi dadi ngajine nganti jam 2. In ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene ora pati asae. Nggih mboten? Nandur pari wis disirami banyu, dieleni toyo sampai diparingi rabuk, ya dipupuk, dilemoni, be kadang-kadang isi dikrumut wer. Nah kayak gue ngucap wer jenengan reng. Dadi kan kompak. Ulang. Ya kayak gue jawabe. Ulang. Sing nandur apik-apik be esi dikrumut wer, dipangantik, diserang man. Lho Bu Kaji sempet tetanglet manuke sapa? Niki lagi cerita manuk sing ana matane. Nang ngarep dewek salah pahaman. Sing nandur apik mawone si dikrumut hama, diserang manuk, dipangan tikus. Lah kok malah ana wong sengaja nandur elek? Maaf niki,
jenenge kita nandur mboten namung kita tok sing ngunduh. Seanak putu tetap kecipratan tandurane tiang sepuh. Hari ini kita bisa minum air kelapa. Tumbenan kinyong diwewe dang kelapa barang alhamdulillah. Si mandan cengkir jere ben kenceng nggone jungkir. Pancen bar-babaran niki kon mandan ngresiki dados sering nginum-nginum banyu kelapa kados niku alhamdulillah niki dipun paringi rahmat kali pangeran pun paringi welas asih kula niki pun payu rabi pun ngertos napa dereng. Ya kan mbok karep cerita meteng tapi urung ngerti kapan bojone kan mengko dadi fitnah malah lah kapan sih bojone dene wis meteng iki kuwi barang kula pun rapi pun pirsa lah kondangan ora kok ngerti teng YouTube. Oh ya Allah pancen sengaja orang ngundang wong kedawung selanggar ngundang muslimat kedawung mbok ngentek-ngentek nah kan repot malah. Pancen kula pun rapi alhamdulillah kula hajatan jenengan walaupun ra kondangan tapi pirsa gene kondangan teng YouTube nggih Bu nggih. Iya Allah kula barang gawe geden-gedenan kae ora balik modal nyongku. Jenengan nek barang gawe hajatan jangan diniataken golet untung. Soalnya nek diniataken golet untung malah bar kondangan stres. Barang-barang gawe malah jenengan ngemek bathuk. Soalnya nopo lho wong hajatan modale utang bang. Wingi kula buka amplop biar sing kondangan isine 2.500. Apa nyekel bathuk temenanan. Diniataken nek duwe hajat ikramud dhaif memuliakan tamu. Dados tek niate mulyakaken tamu mangke ngene ndamel daharan insine kangge sedekah kabeh. Amin Allahumma. Memang kula kala wingi senajan hajatane mboten balik modal tapi alhamdulillah langsung bati bar nikah bati meteng kula Bu ya Allah jan bojone nyong cespleng banget pancen. Mampu memblendungi saya Bu ya Allah. Ning ternyata gene blendung nembe kisaran umur kawan sasi Gusti Allah niku ternyata maring ujian kali kula janine dereng kersa diemong cara basa Cilacap keluron cara mriki napa ih senenge madan-madani sampean keguguran ning pancik kegugurane kula niku mboten wonten ciri-cirine keguguran ternyata dokter matur memang kula diparingi anugerah metabolisme niku tinggi terus kula kuat sangat panci sehingga keguguran mboten kraos lah wong dina-dina anu yab-yaban terus kula Bu jan wis mbojo wis til-tilan bae mangkat isuk bali isuk lah niki ternyata memang jabang bayi ingkang kula kandhut dereng kiat untuk mengintili. Urung wae metu gugupen metu disit niki kok. Lah ternyata memang karena janine menika pun kawan sasi, ternyata setelah dicek dokter berulang kali sampai kula cek 3 rumah sakit. Kita cari second opinion, mboten namung kula percaya dengan satu dokter. Setelah dideteksi memang mboten nonton detak jantungnya, alias janine niku ndak berkembang, alias mentok sampai 4 bulan mawon teng kandungan. Lah kula tanglet kali beberapa ahli lajeng kula sampai dirujuk teng rumah sakit Karyati. Memang jalan satu-satunya harus dikeluarkan secara normal. Walaupun nembe kawan sasi terus didamel kontraksi buatan kaya wong babaran umur HPL dan ternyata diwastani induksi utawi dipacu. Lah kula diinduksi niku 6 hari te rumah sakit. Bolak-balik diparingi obat niku ternyata memang alhamdulillah metabolisme kula niku memang kuat sangat sampai dokter niku rada nggih sing sabar nggih Mbak Mumpuni karena memang ibu niki kuat tapi janine memang kang lemah janine menika memang ndak berkembang sing akhirnya setelah 6 hari ya Allah jenenge wong babaran Pak Lurah kene rasane lara banget Mbak Lurah kene ya kan wong lanang ora pernah nyicipi nah niku dadi wae ngerti dhisik wong lanang ora pernah nyicipi ngertose mung nyponsori karo nanam saham. Ternyata memang dipacu niku sakitnya kontraksi normal tapi 2 kali lipatnya. Rasanya sakitnya luar biasa. Alhamdulillah Gusti Allah maringi daya kekiatan kalian dalem. Setelah 6 hari kula dipacu dinten Sabtu berarti 3 minggu yang lalu niki. 3 minggu yang lalu
janinnya keluar secara normal tidak pakai operasi nanging memang sudah dalam keadaan tidak bernyawa. Terus memang bolak-balik dipatosi detak jantungnya mboten wonten. Ning kanampun 4 sasi dados kedah pun mandikan kecuali sederenge kawan sasi niku janin ingkang keluar utawi keluaran keguguran ndak dimandikan ndak apa-apa, tapi ini karena sudah 4 bulan dados dimandikan di kain kafani nanging nggih tidak wajib disolati nanging tetap pun solati njur diparingi asma Bapa Cilacap Bapa kula maringi asma Hikmah lajeng Bapa Mara sepuh kula Temanggung Pak Kiai Haji Usman Ridho ki cilik merongos ki mantune kiai ki kadar mantu kiai pamer banget ya Bu ya, tanggung jawabnya gede duwe anak duwe bojo anak kiai. Lah Bapa Mara sepuh kula mari asma Hayati dados Hikmatul Hayati pelajaran kehidupan. Dados pelajarannya kula ken ngatur kesehatan kula biab-biaban baik jadwalnya kan dikirangi ya alhamdulillah niki memang setelah babaran tes nifas kula Bu karena tes nunggu kawan doso kalih dinten minimal ya maksimal 60 hari memang kedae dokter matur banyak istirahat kathah turunan jane kula nggih kepingin niki ceramah karo turunan jan nah, kula diomongi wingi nang biunge kula pas kula nembe babaran, kula teng Temanggung rin, nembe terus kula teng Cilacap. Mon nggih diomongi, aja numpak mobil disit nang perjalanan kowe badane kowe sih balik maning kaya bayi si ringki. Aja ngalor ngidul disit, ngono kepengin ketemu biunge kula. Lah tekan Cilacap diomongi kowe aja mangan es cendol disit, aja nginum dawet, lah ngapa yung nyong takon. Kula nggih balik malih teng Cilacap nggih basane Cilacap keng napa yung nggih angger nginum dawet kowe engko bisa bayine sawan ombak. Lho sawan ombak niku napa? Santene mentah, dawete sekangketan. Kowe mengko bayine sawan ombak bisa gumoh muntah-muntah nganti los nyawane. Lah kan wis pancen los nyawane yung. Ya mulane manut disit senajan kowe bayine urung gelem dimong, bayine wis ninggal ya manut. Kula manut. Terus napa malih sing dilari pantangane? Aja mangan jeroan, aja mangan iwak wedhus. Oh, nggih nggih kula manut, Bu. Sampai wingi diomongi aja mangan timun. Lah, kebablasan wingi bar mangan lamongan. Mangan bogo disit ben cepet garing kowe kan. Lah nyong mangan lamongan lalapane timun kaya napa mak? Angger mangan timun mengko bayine mencret. Lah nyong takon ring bojoku, Mas wingi mencret apa ora? Maaf niki dudu tahayul. Wong niki kabeh ternyata wong Jawa niku Masya Allah lek melangkah setiap tumindak niku wonten dasare karena memang orang anak bayi seistimewa bayi menungsa. Wong kita niki lahir dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani. Nah kados niku muslimat ya kuat apalane ulang-ulang sebelah mriki. Ibu-ibu muslimat jan nyong kering jenengan mlayu-mlayu kayak mumpuni ya Allah jan bocahku yang babaran si lenjeh bae. Lah kula niku Bu tak pikir nggih kula belajar ikhlas kados sing kula ceramaken dinten iki. Nek terpuruk dan kula kepikiran mawon pikir kula ya melas keluargine kula. Wong kula damel bahagia damel happy mawon sing kepikiran malah keluarga lan tiyang sepuh kula. Lah biunge kula nganti pinten dinten mboten saged mara sepuh kula klipikan mboten saged sare. Kepikiran anak mantu arep duwe cucu pertama dilalah keluron mboten siyos nggih kepikirane luar biasa. Tapi kula pikir malih nek kula sampai terpuruk lho kepripun tiyang sanes santuke mikir kula. Sehingga kula belajar ikhlas malah pas lagi ke rumah sakit bolak-balik di induksi dipacu isine guyonan men kula kali bojone kula ngucap ya alo Dek jan ya gawene ora sepira tapi bojone nyong esi ngledeki nyong enake ora sepira larane ora kira-kira
Jere bojone nyong gawene enake ora sepira, larane ora kira kaya kowe ben umani. Kayak gue punya cita-cita ning isuk anake rolas. Maca sholawat disit berora kebablas. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dicupok lawan kesenengan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidirillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kotak infake mangke Bu anggen diideraken soalnya kan iki ngajine sampai jam 2 sore kan. Ya mong tak kontrok nyong. Ngene iki nembe pemanasan sholawatan niki rebana dari mana? Saking Al Mustasfa. Dari mriki. Bahasanya apik banget. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki kula sawer rumin nggih santri-santri pondok pesantren. Majelis taklim, majelis sholawat. Njenjen kula sawer ngapunten kelalen ora nggawa amplop. Soale panci asistene kula dinten niki nembe gantos, nembe rolling, nembe shift nanging ternyata mangke niki pas badhe pangkat niku sedereke nembe sedo. Dados kula panci mboten saged meksa, mboten kemudian langsung saged diganti dadakan. Jenenge tiyang este dadak nyetrika jilbab barang wis dienggo barang ngadeg-ngadeg jilbabe. Disetrika ya angel dan lain sebagainya. Dados nggih lah niki kula ngaji mangkat kali kakange kula. Nek bojone kula teng Temanggung lagi LDR-an. Nek dinten Sabtu, Ahad, Senin bojone kula niku gadah tanggung jawab teng pondok. Nggih, belajar hikmah lah teng pesantren. Wonten santri nderek-nderek ngaos sesarengan, santrine gurune bojone kula. Dados alhamdulillah sawetawis nggih LDR-an rumiyin ya ora apa-apa karo dandani awak ya Bu ya. Lagi kula sawer supaya ngajine mangke ngiringi sampai jam 2 sore, Mbak. Salat duhur setengah 3. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Watilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah ngendikaaken Allah niku sudah mempergilirkan kejayaan lan kelengserane menungso. Kangge napa? Ya kangge pelajaran. Onten wayahe ngandut, onten wayahe mbabaraken. Ning ya ampun kesupen. Onten wayahe datang dan ada wayahnya kembali. Onten wayahe dilantik, ada wayahe lengser jabatan. Kados kala wingi Kebumen nggih nembe pilkada nggih. Pilihan gubernur, pilihan bupati. Masya Allah, kan nggih kan pilihan gubernur ya pilihan bupati barang. Kayak kuwi Yusartina. Berarti wingi nyoblos calon bupati juga. Ya Allah sing dados sinten Kebumen? Dalam garwane Pak Fuad. Soalnya kula memang radi mengikuti karena kula sering ngaji teng Kebumen, baik Pak Fuad, Bu Lilis ataupun Pak Arif. Leres nggih Pak Arif nggih. Kula baik beliau Pak Arif sengin pas badhe periode pertama nggih nderek, Pak Fuad mbiyen pas periode nggih kula nderek ngaos juga beliau sering nderek mengintili saya biasa yang ngulet biting iki ya Bu ya.
Dan memang beliau-beliau niku paling sae ya mesti calon yang terbaik di Kebumen kan dari pemuda Kebumen ingkang paling sae kan ngaten nggih Bu. Maka mungkin nggih menang tipis napa? Menang tipis. Oh nggih, memang nggih niku hake panjenengan sebagai masyarakat yang terpenting kita jangan sampai golput. Nek golput berarti jenengan memasrahkan tanggungannya panjenengan amanah kepada orang yang ndak bertanggung jawab. Beda pilihan niku hal wajar nggih Bu nggih. Mesti wonten sing benten pilihan, benten partai niku dimaklumi jenenge masyarakat. Klopo sak tundun mawon ra kembar kabeh. Ana sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, porah malih kelapa gerbudeg. Niku kelapa. Anak pun begitu, anak limo sipate limo. Napa malih pilihan calon pemimpin mestine kathah sing benten. Tapi nek jenengan kok golput ala nyora melu-melu politik, enggak usah melu, tapi kudu paham. Soalnya kalau kita tukang matun, tukang tandur, tukang nutuki emping, kok ngantos mboten kerso dan enggak mau tahu masalah politik, yo siap-siap kita akan jadi bonekanya orang yang berpolitik busuk. Jenengan beda pilihan niku hal wajar, tapi jangan sampai golput. Soalnya nek nganti golput jenengan memasrahkan kepemimpinan kepada orang yang bertanggung jawab, ndak bertanggung jawab, maka tunggulah saat kehancurannya. Bosone Kanjeng Nabi, idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fangtadiri sa'ah. Nek jenengan masraken kepada orang yang bukan ahlinya, maka tunggulah saat kehancurannya. Wong anu tumbas obat lara untuk maring toko bangunan yang Haji Sumarno ya kan. pada toko ning bedane toko obat karo toko bangunan, lara untuk maring toko bangunan ya siap-siap jaluk dipendel. Kalau memasrahkan sesuatu kepada yang bukan ahlinya, maka tunggulah saat kehancurannya. Maka siapapun yang jadi bupati di Kebumen, dan saya juga derek mangayu bagio kepada seluruh bupati, wali kota, gubernur di seluruh Indonesia yang nembe terpilih, jangan jumawa, yang kalah pun kudu legowo. Karena makin niki ayat sing kula beto pilih Gusti Allah ngendikaaken watil kal ayamu nudawiluha bainan nas. Ternyata namanya kalah menang, namanya Pak Lurah manggut-manggut niki pun paham. Pak Lurah kan ya memang terpilih. Sudah berapa periode Pak Lurah? Oh PJ, ya Allah, nek PJ lebih paham malih. Yang namanya kejayaan dan kelengserannya menungso niku pun diatur teng Gusti Allah. Maka siapapun yang jadi berarti diparingi iklam, diparingi pilihan oleh Gusti Allah. Maka mudah-mudahan pemimpin-pemimpin di Indonesia dadi bupati sing adil, pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim, saged dados lantaran makmure masyarakate. Amin Allahumma. Ning saderenge lanjut mangke niki pun keseso mbok bilih kotak infake mature kesupen karena niki ada titipan amanah. Ternyata kita ngaos niki teng halaman musola Nurul Hidayah, dan ternyata niki musolane pun leres aturane, kagungan serambi, kagungan ruang utama, nggih tempat wudhu plus TPK napa madrasah Kiai? TPK nggih lengkap. Nanging ternyata nek salat tarawih niki jamahe kathah sanget. Mboten namung tarawih, wong salat subuh niki teng Nurul Hidayah jamahe bek mentelep nganti tekan jaba. Ning pada nang jabatok ora mlebu sekalian. Lah nek salat tarawih ternyata jamahe niku kathah sampai teng halaman. Mila badhe didamel kanopi niki. Pirsa kanopi to Bu? Emblek-emblekan ndamel kanopi. Lah ternyata biayane kanopi niki sudah digunakan untuk bayari mumpuni. Mboten. Nek niki panci mutlak pengaosane saking muslimat dan para agnia donatur. Cuma ternyata niki kepingin bangun kanopi, kersane kita sedanten derek sedekah dinten niki kinten-kinten ikhlas mboten?
Nah niki berarti ngaji plus langsung praktek niki. Make kula terasaken lek ngaos lah niki belajar praktek bab ikhlas rumiyin. Masalah bab sedekah niku mastata'tum sesuai kemampuan. Pramila kotak infake Bu Muslimat tahu yang bertugas sudah siap? Kotak infake minggah setunggal teng panggung mriki. Nggih. Niki langsung kula rumiyin. Nyuwun bantuan nggih Mbak vokalis Rebana niki kudah dimulai saking kula rumiyin. Biasane sing ngerogoh duit ya asisten nyong. Imerga asisten nyong sedulure nembe sedo ya nyong sing ngerogoh dhewek. Ipune batin ke jan dompet ora ana bentuke temen. Ora ana bentuke kayane isine akeh kae wong permai mandan abot. Niki dimulai dulu sodakonya dari saya. Kenapa kok dari kula? Mbok nganti kula niki diwastani jarkoni, bisa ngajar ora bisa nglakoni. Kan repot. Sudah dimulai dulu dari saya. Rebana ora usah sedekah ora apa-apa. Wong jenengan malah ngenteni sawerane nyong, anu mung-mungan nggo sedekah ya malah entek. Nah, mergane niki cara Rebana ya bocah lare-lare santri sing gelange gede-gede monggo. Loh, kula niki nek sumerep ibu-ibu ngangge gelang rasane seneng. Oh, tandane makmur. Berarti sing ora gelangan ora makmur mboten, disimpen tetep makmur. Wong jenenge tiang niku wong wadon tiang estri kan pinter ndamel saham, nanam saham piyambak. Mungkin gelang niku wau nggo celengan. Mbok sewektu-wektu ana butuh data kan bisa didol disit. Nyatane Bukaji Tuti anu dadakan arep nanggap mumpuni badol gelang disit sing keroncong wingi. Lah niki sudah dimulai dari saya. Monggo ibu-ibu sing gelange selengen-lengen lekeran sing keroncong barang sedaya ibu-ibu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora ngasto dompet utang disit karo sebelahe. Enjene ketemu disarutangi. Bapak-bapak nggih monggo ikhlas sami ngrogo sakathok. Sarungan berarti ora kathokan. Ya wis ora apa-apa serogo-rogo silakan. Monggo kotakin pakai muter bukan untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak damel kanopi. Selama kanopimu selale tesi diagem berarti ganjaran jenengan mili terus nganti tekan swarga. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sembilan kali la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga ojo nganti lali. Lamun mampu ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat langgar ojo nganti lali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji
yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni ihram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni la ilaha illallah al malikul haqqul mubin muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin sepeda malih la ilaha illallah al malikul haqqul mubin muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin sallu ala nabi Muhammad Rabbi sallu alaihi. kotak katok kotak infaknya tetap keliling sodakonya tetap berjalan ngajine dilanjut kangge efisien wekdal nggih Bu nggih lah niki ikhlase panjenengan anggen sodako memang boten namung teng lati karena ternyata ikhlase panjenengan anggen sodako dinten menika dibagi 3 Bu lanjut ngaose nggih ikhlas niku dibagi 3. Yang pertama namanya ikhlasul awam. Saya ulang, ikhlas yang pertama diwastani ikhlasul awam. Ikhlas karena terpaksa. Contoh, wis diarani miki gelange gedhe kono awe 5.000. Onten ganjaran yang kene ikhlas sedekah tetap onten ganjaran, tapi niki nembe ikhlasul ngawam. Ikhlas karena kepeksa. Masa nyong lurah PJ gaji sebulan 5 juta kono awe 10.000 ya ra patut. Ikhlas ngawam, ikhlas onten ganjarane nanging ra dikepeksa. Termasuk mumpuni. Masa nyong ngajak ora sedekah yang kok diarani jarkoni lah. Nek wis ana pikiran begitu namanya ikhlas ngawam niku. Ikhlas tapi mergo kepeksa sebab ikhlasnya niku karena kepaksa keadaan. Masa iya nyong muslimat mau aweh sodako nggo rutinan muslimat ki ora sodako ya kebangetan. Oh Jawa malih Bu angge alhamdulillah ingkang asta payung-payunge diagem ingkang kelinglingan payung mboten saged mriksani merongose mumpuni. Mboten masalah karena niki keadaane darurat. Alhamdulillah dipun paringi nikmat Jawa sing kenging toyane Jawa insyaallah penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Kena grimise cebrike dalan mergo Jawa insyaallah sedaya dosane diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Monggo payunge kali diagem. Kita ngaji niki man arafa nafsih arafa rabbih. Dadi menungso niku ya ngukur karo kemampuan. Nek bisa maca karo kekarepane Gusti Allah, berarti iso maca karo kekarepane dhewe. Iso maca kemampuan dirinya sendiri, berarti bisa membaca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Jenengan semangat ngajine, tapi kok kagungan riwayat jantung, kagungan rematik, kok maksa jumeneng ngadeg mawon. Niku ndak mastatum niku. Tapi jenengan nun sayu maaf, niku maksa namanya. Harus mastatum sesuai kemampuan. Kirane kagungan riwayat penyakit, kagungan rematik, daun sayu kang kathah, mados lokasi kang sekecok. Ora keduman kursi, sing penting lemprakan ndak masalah walaupun ora bisa mriksani wajahe kula, sing penting suarane saged jelas dipireng. Kan ngaten nggih Bu? Namanya mastatum, menyesuaikan kemampuan. Mboten pareng kita niki maksa-maksa keadaan. Kados kula pun pernah cerita tentang lemah dhuwur kuarasan berarti ndereke. Dados beliau enggak memaksakan kehendak, cuma memang kebagian jadwal piyambake nimbali kula mumpuni nunggune sudah 4 tahun. Nek mriki nunggu 2 tahun setengah niku umum Pak Kiai Ahkam Ragil non sewu. Tapi beliau punyai saking lemah dhuwur kuarasan Kebumen niku nenggo kula 1 tahun. Karena memang nimbali kawit 2018 pikantuk jadwale 2021 pas corona.
Lah akhirnya karena memang pas lagi rame-rame corona harus lockdown, harus nggak boleh kumpul-kumpul ke tiang kata. Akhirnya dundur malih sampai 2022. Dan akhirnya kersa piyambake nunggu sekawan tahun. Lah saking senenge piyambake kepanggih kali kula jan kaya ketemu pacar. Wong kula LDR-an 3 dina biangger ketemu bojo rasane seneng banget kula. Lah piyambake kepanggih kula niku jan kaya kepanggih pacar, senenge luar biasa. Medal saking lokasi transit ketemu kula nembe mriksani raine kula, piyambake langsung pingsan. Lah pinsane niki njur dibeto kalian panitia lan onten Bu Bidan wekdal niku dibeto teng kamar lokasi transit. Ternyata dereng wonten gangsal menit kula diparingi pirsa, Mbak mumpuni panjenengan monggo mriksani teng Lebet. Lah terus pundi monggo mriksani mon teng Lebet. Akhire kula teng Lebet kamar, kula kaget wong sami tangis-tangisan sedanteng teng Lebete kamar. Kula cepeng sukune pun anyes sangat. Kula cepeng asta nggih pun anyes sangat. Kula padosi denyut nadine teng asta mboten nonton. Kula padosi denyut nadine teng ngene leher nggih mboten nonton. Pas kula cek teng ngene irung memang pun mboten napas. Lah akhire kula tetep yakin monggo diboto teng griya sakit rumiyin Pak. Ampun namung di turunken dalam sareaken. Sareaken kaya ampun sedo. Kula intine kula percaya bahwa ayo kita ikhtiar rumin diboto teng griya sakit mbok pilih niki jantung. Karena memang posisi nek tiang kagungan riwayat jantung nek pingsan niku mboten pareng ditilemaken, kok ditilemaken. Ditidurkan. Lah iki bae nganggo bahasa Jawa ya ora bener terus ternyata. Ndak boleh posisinya niku ditidurkan. Dados harus kali lungguh, kali disonggo pundake. Niki nggih pelajaran kita bareng-bareng nggih Bu nggih. Ya pancen sedo niku ya tinakdir saking Gusti Allah. Ning menungso niki wajib ikhtiar. Nek onten riwayat jantung niku jangan kualik-kualik. Nek jantung justru kensare. Kula ulang. Bu, nek onten tiang pingsan kok kagungan riwayat jantung justru nek pingsan niku kensare dados ditidurkan. Lah kuatose niku kan memang piyambake kagungan riwayat jantung tapi pancing mboten kagungan riwayat jantung. Ternyata dalune niku lembek kesayahan. Amargi santrine teng langgare piyambake 17 santri khotmil Quran. Kepingine antuke khotmil Quran khusus mboten kecampur pas lagi ngaji ben ngajine dangu. Dan ternyata dalu nembe meriksani lanyak seni dampingi santrine sami khotmil Quran ternyata sampai subuh mboten sare. Kirang tidur, kirang istirahat sampai lebar sholat duha. Ya Allah, antuke sedo niku indah sangat Bu. Lebar sholat duha, tesin jaga wudunya, mboten kagungan utang sholat sama sekali. Lah sedone niku jan nyambut kula niku kali senyum. Tapi pas senyum sampai ngucap ya Allah mumpuni dugi ya Allah ngaten niku. Lah piyambake senyum badhe salaman kali kula langsung pingsan. Ternyata pas senyume niku mboten senyum teng kula jebule. Senyume teng malaikat Bu. Kula mon iri kali piyambake. Kok saged lek sedo niku keadaane indah sangat. Lagi njaga wudu lebar salat duha mboten kagungan utang salat. Jan sedok sekecone luar biasa. Mon sedone niku kali senyum. Pas kepanggih kula niku jan kali senyum. Sing akhire kula pance wekdal niku matur kali Pak Kiai garwane Bu Nyai. Pak Kiai niki monggo Bu Nyai dibeto teng rumah sakit. Mboten Mbak, niki kula pun sumerep piyambak. Piyambake pance antuke tindak niku leres-leres nyimpe kula lagi seneng nemoni tamu piyambake seneng kepanggih jenengan. Dados nuwun sewu sanget niki kula pun yakin niki dipundhute leres-leres husnul khotimah. Piyambake ngendikan ngaten, akhire kula matur nggih ngapunten kula mboten saged ceramah. Kula mon keadaane syok berat Pak Kiai, senajan kula mboten nonton rasa seduluran nanging kula niki kok kraose niki bener-bener syok niki. Tapi Pak Kiai ngendikan kali kula, "Loh,
jenengan ditunggu sekawan tahun Mbak Mumpuni sampai kula matur kali bojone kula. Apa ora ana kiai liyane, Mak? Jenenge kiai ya ceramahe padha isine ngajak sing makruf, nolak sing mungkar. Lah kok mawi dadak ngenteni Mumpuni 4 tahun ya ceramah isine pada matur ngaten kula. Nanging jebule kok piyambake jawab aku arep pamer karo Mumpuni. Kula niki mulang santrine kula teng Langgar, mone santrine mung 7. Lah mergo kula semangat dina-dina lebar subuh mesti kula masak karo nyetel Mumpuni teng YouTube, nyetel Mumpuni nang radio, nyetel Mumpuni nang Ratih TV. Pirsa Ratih ta, Bu? Ratih TV mriki Ratih TV-ne Kebumen. Kula nyetele Mumpuni, Pak. Bisane kula semangat mulang santri. Lah Mumpuni arep tekan ngene kok ora uli, nyor pamer karep ngerti karo Mumpuni. Maka pas bojone kula matur ngaten kula mboten saged menging lah mosok jenengan pun dugi mriki malah mboten ceramah. Monggo mumpung jenazahe dereng dikubur ceramah jenengan munggah teng panggung ngukuraken nadare almarhumah bojone kula. Lha kula nggih melu nangis waktu niku kula mun sampai gemeter kula tetep minggah teng panggung ceramah. Alhamdulillah Jawa niki. Bu pinarak mriki monggo. Ah nggih, pinarak mriki. Nek wonten kloso tiker malah niki ngapunten. Mriki Bu, mriki teng halaman mriki. Monggo Mbak Adek Ibu monggo. Pinarak mriki. Teng mriku tampuh Bu, tampuh. Pirsa tampuh? Mboten pirsa tampuh. Masa wong Kebumen planet ngendi jeneng ora ngerti tampuh. Tampuh niku pancen jenengan teng lebete tenda, tapi mergo niku gendenge banyune melu muncrat-muncrat jenengan kecipratan merga talange tampuh. Masa nggih mangga dalam cara mriki napa? Tampias tampuh sami tampias. Oh basa haluse tampias napa nggih? Kinyong berarti jan ketinggalan zaman kula. Di teng pundi? Mboten nek Cilacap tampuh. Tampuh sami nggih. Tampias niku basa haluse Pak Kiai. Mboten ye udu. Oh, ini dari Jakarta. Dari Bekasi. Ya ampun si nyak-nyak ki encing encing empok bahasa Betawina campur Sunda. Tampias. Oh bahasa Cilacap Kebumen tampuh. Gini alhamdulillah dipun paringi murah diomong tampuh langsung mandan terang nggih Bu nggih. Jujur mawon kula pancen gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune aja ngece. Ki ngomong temenanan, ora ngandel banget ngene guyu kok. Nyong bisa ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Tenggen kula mohon pinten-pinten dinten kawit pilkada niku ya Allah, udan mboten mandek-mandek Bu sampai Cilacap banjir. Sami ya Allah muga-muga ya sing banjir barokah mergo sabar tur ikhlas Allahumma. Kali lanjut nggih. Ngosek kali diterasaken nggih. Berarti jenengan enggak bisa bahasa Jawa Bu. Oh saged. Tanggane Kaji Sumarno. Tanggane Kaji Tuti dari Solo. Enggak maksudnya kalau Baji Tuti kan asli Solo, Kaji Sumarno asli Kedawung mriki. Oh iya Solo ini Solo, subhanallah. Bawa sosis Solo mboten niki. Oh dadak gawe ya repot nggih Bu nggih. Matur nuwun pantesan gelange seleker-leker. Dulure Kaji Tuti ya Allah. Udan maning Bu. Nggih, jebule angger sombong diwalik nang Gusti Allah nggih Pak nggih, ora usah aja ngomong nggih maning kok. Malah karo angin barang. Salu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam
Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaika fatafat minhul buduru misla husnik mara'aina qattu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya arusal hafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallu ala Nabi Muhammad kanthi jawah niki mudah-mudahan kita dijauhkan dari segala wabah musibah amin Allahumma. Jam pinten niki jam pinten Bu? Jam setengah kali jam 10 ya Allah ki matane ora picek ya ditakoni bener-bener anu niki nggih sound system nun sewu nggih sareng-sareng sound sistemnya audione napa asmane dalam Radika Son niki nggih kanca-kanca sekedar nggih tumbas udut nggih soalnya niki wis mbrebet soalnya nggih sami-sami kowe jadi sakit dhewek kudu nggih karo kanca kancane nika soalnya kula ngertos piyambak ngapunten ingkang kathah nek pengatur sound system ditanggap teng pengajian niku bayarane separo benten kali hajatan saestu niku soalnya napa nek pengatur sound system ya ora kepenak karo kiyaine masa ki nggone full bayarane kok ternyata full bayaran hajatan yang pengajiannya melu ngaji ya bayarannya separo malah kadang-kadang pegawene sing ora duwe sound system kan wonten operatore malah kadang-kadang kur kebagian udut tok kuwi mulane tertuna udut sekalian ben bayarannya saful ngaten lanjut nggih Jawa kados niki ikhlas disalawati terang maning ya aja sombong ya Bu ya tadi kan merga solawate moga-moga ndadosaken syafaat Allahumma. Yang pertama ikhlasul awam ikhlas karena terpaksa yang kedua namanya ikhlasul khos saya ulang ikhlasul khos ikhlasnya wong sing istimewa kepipun ikhlasnya wong istimewa ya Allah
Yang mangkat muslimatan ya kudu nggawa duit. Mestine nek muslimatan kan nonton tarikan infak khusus muslimat nggih. Mengko maning urung tarikan liyane mesti engko mumpuni ngiderna infak ki mesti. Mulane kula mangkat beto arto ya Allah, mangke kula niataken sedekah bene kula sak keluargi ngibadahe tentrem. Iman takwane tambah kuat. Usahane ndadosaken barokah. Kula sedekah niki leres-leres kangge ningkataken kualitas iman. Niki kok nggone sedekah ngarep-arep ganjaran, ngarep-arep swarga niku namanya ikhlase wong sing istimewa. Tapi mawon niku tesi kalah. Sebab wonten ikhlas sing paling utama, ikhlas sing nomor 3 namanya ikhlasul khawasil khos. Saya ulang, ikhlasul khawasil khos. Istimewa sendure istimewa namanya istimiwir. Itu menang kita pengen ngerti. Istimewa kan nomor kali. Sendure istimewa istimiwir. Kepripun niku ikhlas sing paling tingkat tinggi istimiwir? Ikhlasnya wong salafus soleh, ikhlasnya orang yang alim, ikhlasnya para wali Gusti Allah adalah ikhlas yang ya Allah nyong sodako ya memper wong duit-duiten jenengan, nyong urip mergan jenengan, kulo onten nggih mergo jenengan, kulo golet rezeki entuk duit nggih saking jenengan, yo memper kulo jalanaken teng dalane panjenengan sing diridoni. Maka kula nggone sedekah kula pun mboten ngarep-arep ganjaran mlebu swarga neraka ora tek pikir. Kula nggone sedekah karena ngarep-arep ridho. Ridho niku artine bombong. Halo kula sedekah namung golek bombonge jenengan. Muga-muga kula nggone sedekah jenengan bombong do Gusti Allah. Niku angel banget niku. Wong kula mau nglakoni niku dereng saged. Kula malah nggone ngucapke nyong melu sedekah, nek ora sedekah diarani jarkoni. Nah, kuwi ikhlas terpaksa niku. Tapi nek ikhlasul khawasil khos niku ya Allah, ikhlas sing pun mboten mikir ganjaran malih, mboten mikir matikel-tikele, maka infake panjenengan make niki tergolong dan termasuk dalam kategori masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kama salih habbatin ambatat sab'a sanabilla fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku kaya dene nandur wiji siji tukule 7. Wis tukul 7 setiap tangkai cabangi 100 ping 7 sama dengan 700. Berarti nek jenengan nyom iki sedekah nggo gawe kanopi 5000 ping 700. Ngungkuli Kaji Sumarno ki nyong. Niki namanya ikhlasul khos. Nembe ikhlasnya wong istimewa karena masih memikirkan ganjaran, mikiraken matikel-tikel berlipat-lipatnya ganjaran. Tapi nek ikhlasul khawasil khos, ikhlasnya wong istimiwir, istimewa di atasnya istimewa, ikhlasnya para waline Gusti Allah niku pun boten mikir ganjaran. Yo wis mestine kok. Oh niki arta saking panjenengan. Kula golek rezeki sehat nggih mergan jenengan, maka pancen kula kudu nggone sedekah golek ridhone panjenengan. Namanya khawasil khos, istimewa sendure istimewa. Mula Allah ngendikaken teng ayat mangke niki lanjutane, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah nambah jumlah pahala kagem sinten kemon yang punya kesadaran diri remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhoni Gusti. Nikilah istimewane menungso, Bu, karena kita mampu berpikir. Kenapa kok kita mampu berpikir? Kita benten kali makhluk Gusti Allah sing liyane. Kita benten kali makhluk Gusti Allah ingkang lintu. Mula diwastani laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita lahir niki bentuke pun sempurna. Dan tidak ada makhluk sing sempurnane koyok menungso. Halo, lagi ceramah serius banget nih. Apa malah yang gerali senyang wis menyelengkirut gigi serius banget ki nyong ngomong. Halo. Ora nana makhluk sing sempurnane koyok menungso. Kita lahir mawon pun sempurnane luar biasa. Diparingi asma, dipotong rambutnya sampai diakikoh. Orang anak kewan liane lahir di akikoh ora anak.
kur menungsa tok bayi wadon nggone akikah wedhuse setung nanyong direwangi ulang manut-manut banget kok yakin menawi akikah bayi wadon wedhuse setung bayi kakung wedhuse kal maaf nun sewu ingkang kathah Islam tidak pernah memberatkan hambanya ngibadah ontene adzan dhuwur napa nggih dereng ki ora budhek ya kadar takon trok be dereng nyong krungu mike muning kana gari jawab tahriman ki gue dereng padunen ben nggone ngaji tambah suwe sampai jam kali sonten subhanallah ora mung gragas tok kemaruk barang ki mudah-mudahan lancar barokah Allahumma tekan apa mikir dedik lalen lah oh iya Islam adanya syariat niku tidak mempersulit hambanya ngibadah syariat niku adalah supaya menungso gampang gone menggapai ridhone Gusti mung jenengan ketika bayine lahir kok kakung kok dereng saged gadah wedhus kalih dicicil disit ku ora apa-apa Yusartina contoh ngeten bayi lanang kan wedhuse kalih nggone akikah sagede nembe tumbas wedhus setunggal saking ora duwene wedhuse nggone duwe siji sembelih disit kowe Pak Kiai nun sewu Rama Kiai Takhrir niki kula wedhuse nembe saged tumbas setunggal ngenjing kula cicil kula tumbas malih ning kula tak nabung sakniki disembelih setunggal dicicil mawon boleh dan itu sah nggone kekah Bu jangankan dicicil sampai putrane mpun gede dewasa wong tuane dereng saged tumbas wedhus saking orang duwene maka anake kana wis gede wis bujang nganti brengosen ngisor dhuwur tuku wedhus dhewek kowe tumbas mendo piyambak disembelih tetap diatasnamakan yang mengakikoh adalah orang tuanya tetap sah kekae mboten nonton Islam niku mempersulit hambanya ngibadah sampai wong tuane sugih anake wis lahir tapi urung sempet diakikoh kok anake gugupan sedok maka wong tuane tetap mengakikoh anaknya yang sudah meninggal dunia pun ngesuk teng akhirat wong tuane nggone mengakikoh anak ganjarane berubah dadi syafaat dadi pitulungan kangge sinten kangge tiyang sepuhe soalnya nek ana menungso kok dereng diakikoh maka gue bocah menungsane tesi teng sak lebeting gaden halo dadi nek onten tiang dereng diakikoh tesi nang jero pegadean gue ngurung ditebus mulane disembelihaken hewan akikoh darah ingkang ngalir niku adalah sebagai tebusan nggo nebus menungsane sing tesi tenggene jero pegadean mulane maaf niki kadang ana bocah nakal nganti ora ketulungan nakale padahal wong tuane apik mungkin karena dereng diakikoh bisa jadi hari ini didik anak susah banget soalnya Bu kayak sih didik anak pitik ngarep takon assalamualaikum anak ayam jenenge pitik ulang-ulang anak ayam arane utuk lagi wong Jawa temenanan ki anak ayam kon pitik bahasa Sunda anak ayam niku ciak bahasa Jawane ayam kowe pitik anak pitik jenenge utuk ya wong Jawa jelang Jawane bareng-bareng anak sapi jenenge ped anak kebot jenenge gud anak cecek jenenge sawi sartina sawiyah ini sartina tanggane sampeyan anak cecek jenenge sawi anak wedhus jenenge cem anak darah jenenge pi anak entok jenenge mer anak ayam jenenge nah anak ayam jenenge utuk ora percaya Google browsing searching nang internet oh nggih siap-siap matur nuwun oke ibu ayam Ki lanjut ben orang nganti ketabrak dhuwur. Ngajine sampai anti jam loro ya. Kelalen. Bu, ibu ayam ngajari utuk koreh
Tahu koreh enggak? Tak kowe ngerti disit ya, acak-acak gugupen. Koreh kowe artine golet. Mulane nek teng Cilacap biyen kula pas cilik aja mangan brutu. Nek mangan brutu kok ngomongi mancla-mencles silit pitik. Mangan ceker ben pinter koreh. Koreh niku artine golet. Kawit cilik wis pinter koreh. Koreh ngilmu, koreh pengalaman. Ngesuk gedene ora usah mami dadak golek duit sing ngintili wong sing kawit cilik pinter koreh ngilmu. Mulane cara Cilacap koreh niku pitik sing lagi golet remis. Lah cara kene koreh niku napa? Ceker. Sikil ayam jenenge apa? Ayam golet pangan jenenge apa? Masak. Apa? Nyeker kurang nganggo sepatu. Dalam ngeker-eker niku karena memang sedang melakukan, namanya ngeker-eker. Kayak pitike diguranu ngeker-eker gabahe tangga kayak gue. Nek koreh berarti nanggone panggonane nang pekarangan, agi koreh berarti orang mawi digurang lagi koreh. Tapi nek ngeker-eker berarti sedang melakukan, contoh kayak ngeker-eker tumpukan sampah, deker-eker maning digurah. Berarti niku konotasi negatif niku nek ngeker-eker. Tapi nek koreh wis semestine pitik koreh remis nang pekarangan, nang sawah nembe bekas di erit kayak gue yu Sartina. Ya, Cak. Sartina nake cecek. Bu. Jadi cara kene korek gue nyeker ya wis lah nyentek manut. Sikil ayam ceker, cara kedawung ayam golek tangan nyeker. Serapa nyentek manut karo wong kene sing bayar inyong. Ibu ayam ngajari utuk nyeker. Nyeker. Utuk diajari nyeker sepisan. Ngesuk utuk pinter nyeker dewek nggih mboten? Dara ngajari piyik mabur, piyik diajari sepisan ngesuk piyik pinter terbang sendiri nggih mboten? Entok ngajari meri berenang, ngesuk entok pinter mabur pinter berenang dewek nggih mboten? Tapi nang apa didik anak wangil banget Bu, jan susah luar biasa. Kana nek anandok ayam ora anandok menungsa. Jere ora oli dibanding-banding antara mbiyen karo siki, ora dibandingna kepriye wong bedane adoh. Bocah mbiyen diploroki be langsung wedi. Diploroki be langsung manut. Nggih mboten? Hari ini bocah diploroki malah membalik mendeliki. Pemlah karo bosuna dadak ro nantang. Jajal. Wong tasane karep mendidik anak kepriwe Bu, bingung banget saniki. Biyen ana wong tua kok cerita zaman perjuangan. Anak ngrungokna kanthi gemati. Angger wong biyen kan senenge cerita zaman perjuangan. Mulane dadi bocah ge sing padha nrima, sing padha ikhlas. Zaman siki kuwi kepenak tur mulya. Ternyata wis sekolah dina-dina seragame ganti. Senin Selasa abang putih. Rebo Kemis identitas. Cuma setubek lambene pramuka ketambahan kelambi olahraga. Ya boro-boro mbiyen buyungmu sekolah nganggo seragam. Kelambi siji bek nganggo seminggu. Senin Selasa abang putih. Rebo Kemis abang putih. Cuma setu adeg abang putih. Kowe sekolah sepatu rung bodol bewis ganti. Lah nyong ke sekolah boro-boro nganggo sepatu nyeker. Ora sepatu karo tukang ceramah. Tukang ceramah gue ahli bahasa yo.
Dari kalimat nang kene iki, yang boro-boro sekolah nganggo sepatu nyeker. Berarti nyeker kue nganggolet remis apa orang nganggo sepatu? Orang nganggo sepatu telanjang kaki jenenge nyeker. Yusartina anaknya cecek. Berarti nyeker kue angger dimaknani golet tangan remis ya ora pas, kena nyeker orang nganggo sepatu nedomongnya pada angel. Arti orang aja kayak gue ya, kenyang orang nganggo sepatu mangkat sekolah nyeker, ngesikil dibuntel kresek beheneng. Nek wong biyen cerita begitu kan anak cucu dengerin dengan gemati, antusias gue ngrungokna sampai ngambil kesimpulan, oh jadi kepenak mulia zamane nyongki ngene sekolah. Hari ini ketika ada orang tua cerita sekolah sing pinter, ngaji sing bener, kira mamu nggone dinan-dinan Daud, sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keringet banting tulang setengah mati li, nggo nyekolahna kowe, nggo mbiayani kowe ngaji, nane sekolah ngaji sing pinter. Bocah yang jawab, ih itu kan udah kewajiban orang tua ayah. Jajal arep kepriwe didik anak cobi. Nek anak jawabannya kados niku. Lah mbiyen anak bapak kon disiplinkan anake dengan cara ngangge bahasa mandan keras untuk anak disiplin. Ajeke gue. Bocah langsung manut. Wedi ngesuk ora mungkin lakoni salah maning. Tapi hari ini ada seorang bapak pakai nada keras sedidik mawon. Ajeke gue. Bocah jawab, ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe story nang WhatsApp, menulis secarik surat, mangkat minggat. Mental bocah zaman seniki ngaten niku. Nggak boleh dibandingin tapi nah bedanya adoh banget bu. Wong tua nang omah wis kewalahan didik anak, gari anaknya nakal dipasrahna maring guru nang sekolah. Wong tua ngerti nih pingin anaknya sekolah pinter, nek ora pinter si bodoh nyalakan gurune. Tapi ketika anaknya di rumah memang dididik angel, nang sekolah melanggar tata tertib, gurune nyelentik, malah terus anaknya lapor maring wong tuane, ngesuk pagi gurune nang jero krangkeng. Niki kawontenan kok mboten sama ditutup-tutupi. Kenapa begitu? Karena wong tua zaman siki nitip naputan nang TPK nang madrasah nang sekolah nang pesantren orang nana pasrahan. Kudune nana pasrahan ada akadnya ngucap wong tuane, Pak Kiai niki pancen anake kula sing meteng kula sing lairaken. Tapi kula titipaken teng sekolah tujuane kula supaya anake kula ora mung pinter tapi ben ngerti adab. Maka nek anake kula nang sekolah kok nglanggar aturan selentik mawon kula ikhlas. Nek anake kula nakal tegur mawon tabok kula nggih ikhlas. Kenapa? Karena nek kula anake kok saged ngormati guru, takdim karo kiai, berarti kula sukses nggone didik anak. Niki nek wong tua mbiyen pasrane kados niku. Sehingga ketika anaknya nang sekolah kok kukune dawa sadidik diteplak tuding. Tahu tuding kan tesi kemutan? Anak kok nakal teplak nganggo tuding, baik teng tangan utawi teng bokonge selentik kupinge, kok anak laporan maring wong tuane, manyomo nang sekolah teplak tuding, wong tuane nambahi ora teplak kepriwe wong kowe nakal kon. Malah begitu kalau orang tua zaman dulu. Lah hari ini merga ora ana pasran. Mung kepingine anak pinter dan pinter, mboten ngertos masalah nguroni adab, akhirnya terjadilah anak kadang playing victim. Napa niku playing victim mengada-ada nambah-nambahi guru nenggone gawe tata tertib, mangke tiang sepuh mboten trimo dengan alasan nanti kekerasan di sekolah dan akhirnya guru pun kewalahan didik anak. Maka nun sewu niki kangge mengembalikan sistem pendidikan harus kita tanamkan kepada anak niki garis bawah dinten niki orang tua niku ada 3. Halo. Teng ta'limul muta'alim dijelasaken orang tua ada 3. Yang pertama, orang tua bil jazad, yaitu orang tua yang mengandung dan melahirkan kita, namanya orang tua bil jazad. Wajib bekti, hormat, nakdim
bahkan bantah sedikit pun niku bakal ndadosaken perkara dosa. Yang kedua, orang tua birruh. Saya ulang, yang kedua adalah orang tua birruh, orang tua yang memberikan ilmu kepada kita. Berarti guru kita, kiai kita, orang tua kita termasuk wajib kita hormat kali tiang sepuh kita, walaupun birruh gini ku sing maringi ilmu dadosaken nyawa sih, dados ruh. Dan yang ketiga, orang tua bi musaharoh. Saya ulang, orang tua bi musaharoh, orang tua mertua, moro sepuh mertua kita niku orang tua yang juga wajib dihormati. Sampai-sampai pentingnya guru niki kalau cerita penting banget nih, dan mengembalikan sistem pendidikan Indonesia. Sampai-sampai tentang alimul muta'alim, nek kita diken milih antara orang tua kandung, orang tua birruh gini ku guru, orang tua mertua, nek kon milih kon hormat paling hormat teng sinten, malah orang tua birruh, orang tua guru, kiai kita. Saking begitu mementingkan wong sing maringi roh ngilmu dumateng kula jenengan. Ning konsep hari ini kan malah kliwat-liwat. Anak-anake nyong kok sing wajib neplek ya nyong. Ya sinten tiyang sampe mboten bangga kali putrane. Jangankan anake pinter ngaji, pinter sekolah, wong anak sehat tok be wong tampun seneng. Nggih mboten, Bu? Tapi ngapunten ingkang kathah, anak pun saged mblosokaken kula njenengan tiyang sepuh teng neraka kalau orang tuanya salah nggone didik putra-putrine. Maka nikilah PR besar bagi kita orang tua. Kepingin duwe putra-putri soleh-solehah, ya wong tuane dhisik sing ditata. Siap napa mboten nggone dados tiyang sepuh. Kadang-kadang wis bisa meteng, wis duwe anak, tapi ketika anaknya nun sewu nakal wong kadang tiyang sepuh malah cuci tangan, malah jare madak-madakna karo sing liyane. Jaman seniki kathah anake pelit ibune ngucap, "Oh, bocah pelit." Persis kayak mbahmu. Karena pinter wong tuane sapa? Nggih, wong tuane kelalen karo sing mulang ngilmu. Niki ya akhirnya konsep pendidikan di Indonesia dados salah kaprah. Ini kalau menyampaikan karena memang amat sangat darurat ilmu dan adab anak-anak kita zaman sekarang. Buatan kurang gone gadah pengetahuan, tapi kurang sangat gone duwe ilmu adab keseharian. Maka mugi-mugi kita adanya muslimat. Halo, muslimat fatayat wanitanya NU. Maka kalau muslimatnya adalah orang-orang yang teguh punya iman, teguh goreng ibadah, insya Allah diparingi putra putri sing soleh solehah, anak yang qurrata ayun, sing saged nyelamataken tiang sepundunya akhiratipun. Allahumma. Pun jam pinten mbok jame kula kali jam jenengan benten. Lalen ora nggawa HP, asistene ora digawa barang. Jam 12 kurang 2 menit, guys. Hari ini pikantuk infak untuk damel kanopi, alhamdulillah dikumpulkan pakai hitung cepat dengan quickcon. Niki 2 dereng ditambahaken apa ampun full? Pundi, Pak, Bu, sinten mangke niki maringi? Soalnya niki wonten 2 tulisan niki. Oh, 2 putaran. Oh, nggih kula dados paham niki. Oke. Quickcon hasil putaran pertama. Jangan kayak pengumuman pilkada barang. Putaran quickcon infak hari ini yang pertama mendapatkan 5.814.700 perak rupiah. Saya ulang. Putaran pertama mendapatkan 5.814.700 perak rupiah. Ya kudu jelas. Yang kedua, putaran quickcon hasil infak untuk damel kanopi halaman musola Nurul Hidayah sebesar 7.480.700 perak rupiah. Langsung pada krisikan, akeh ya, akeh ora sih, akeh ya. Berarti kula panci, kula niki kangge informasi teng panitia. Selama panitia manut kali kula, kalau ada kotak infak jangan keburu muter. Kadang-kadang teng pengajian seperti itu. Mungkin ini nembe munggah, nembe maca sholawat, kotak infaknya langsung muter. Bukan apa-apa, saya sedanten. Cuma kan harus ada akad, ya kayak dene pasrahan. Pasrahan niku kan ben masyarakat ngertos, oh nunggu gawe kanopi.
Berarti selama kanopine diagem cemantel nang musala, berarti ganjarane masih cemantel terus piye? Lah akhirnya kan jelas sing ngene arep awe 20 dadi awe 50. Apa meneh sing gelange gede-gede. Dan niki maksud kula, jadi selama panitia derek sistemnya sodako, yang namanya orang baru mulai munggah ngaos kan, sawek mulai belajar nota fokus nggih Bu nggih. Noto fokus, noto ati, noto mana, noto pikiran. Jadi jangan langsung ditariki infak. Niku mboten karu-karuan niku. Tapi kalau sudah setengahnya ngaji, empun tertata, kula matur insyaallah tertoto. Nggih kabeh mau entah cilik entah gedeng jenenge bab sedekah kan ikhlase jamaah nggih Bu. Maka yang hasil pertama 5.814.700 perak rupiah dan yang kedua 7.480.700 perak rupiah. Alhamdulillah. Yang tukang ceramah ngomong ya banter bungus biasa. Namanya jala apa witing trisno jalaran soko empun kulino nyakel mik jenengan nggih saged kados kula nggone ngomong kayak penyiar berita kayak kie tapi bayarannya mandan beda nggih lho soalnya nek ceramah kados niki kudu mutolaah. Kula mau nek dinten Jumat kalih Kamis niku sama sekali tidak ngisi pengajian. Kangge napa? Mutolaah. Tukang ceramah kon ora ngaji. Angger mutolaah napa jenenge? Ya ngaji malih, arepan ngaji kudu di aku korep ngomong apa ya, ngesuk arep ngaji apa. Nek tukang ceramah kok mboten mutolaah, mboten ngaji ora ndek guru ora ndek kiai, kok ngajine browsing lewat internet, apa ngesuk ning akhirat mbah Google arep tanggung jawab. Mulane kula mboten wantu nek ceramah hanya sekedar cari modal di internet, golek materi teng YouTube. Kula kuwatose mangke Gusti Allah menika malah nyalaken kula. Ya mestine kathah salah wis lewi-lewi salah malih. Tapi alhamdulillah hari ini muslimat begitu semangat bukan karena mumpuninya, tapi memang Mbah Kiai Pak Yai berkah ilmu. Alhamdulillah muslimat kedawung semangatnya ngaji luar biasa. Tepuk tangan sepina malih kangge muslimat kedawung. Pun jam 12 pas niki alhamdulillah kula panjang sedaya anggen sedekah nggih sampun terlaksana dengan baik. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa, paringi sehat walafiat, dijauhkan dari wabah musibah, jadi keluarga yang ahli ibadah, masyarakat yang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kasesakon durut cengkarumin awit samake fa insyaallah doa pun imame kalana khinal kiram rama tahrir kangge mangimami doa pengasan dinten menika sumangga saking kala ingkang sepindah Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sampun kersa rawuh amberkahi pengasan dinten menika Pak Kadri Sumarno Ibu Aca Tuti Ketua Muslimat sedaya ranting kedabung matur nuwun sangat Pak Lurah telah mensupport kegiatan kami, bahkan panjenengan PJ mawon kerso hadir matur nuwun satu kehormatan bagi kami. Dan mudah-mudahan sabi berdoa mangke jenengan kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara semoga sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sallallahu Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.